iki nyeluke sapa iki? Alah, Reng. Karo iki lho. Karo iki nyeluke sapa? Kang Mas Bagasara. Oh, Kang. Lah kae kon gawe candi kok malah lenger-lenger kaya ngono kae. Lah ya. Kono ben gawe candi, awake dhewe gawe bayi. Pak Ikit nambah-nambah anggaran ae. Apa wis kabeh mbok lakoni? Jajal candi semu dadi Jonggrang. Matane. Loh, Ana wong ning kene ditubruk. kenalkan namanya siapa? Kenalkan Tonton, namaku Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harumnya seksinya benua Asia. Gimana? Weh, bisa toh? Lucy Brahman, Lucy Hana. Kan, saya Lucy Brahman. Cantik, mewangi, harum sekali. Tidak pernah mandi. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecemplung. Oh iya, siji. Bisa ta Pak bojoku iso, Pak. Isa nih kok dadak dilemek barang. Timbane, Mbak Tatin rara jonggange. Ya, Sampean Bandung. Heeh. Bandung pediet. Ya sak onone to ketoprak ya wong telu kok ya. Kere budaya jenenge. Kere budaya kok. Ngono iki kudu panggah main kok sing penting tikete wis kadung mlebu kok ya. Turuk, turuk, turuk. Nuwun para pamriksa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan. Kalian kulawarga ketoprak rindu order. Ingkang mijil saking dalemipun piyambak-piyambak. Dalu punika pareng gelar lampahan Bandung Bondowoso. Wondene ingkang dados Bandung Bondowoso Bagus Dion. Bagus. Dion. Rara Jonggrang katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Emban. Nyarke emban ya padha karo gonku jenenge. Nggih nggih kula ngaten. Emban. Emban. Pun tindakaken dening Mbak Lucy Brahman. Mangkat ora mangkat, budal ora budal, penonton telu tetep diangkatke. Wilujeng dalu para pamriksa Kanthi lampahan. kanthi lampahan Bandung Dlondong Woso, Yen ora nembung ora krasa. Bandung Bondowoso, Pak. Bandung. Kados pundi? Monggo sawipun pirsani sesarengan. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Wonten dawuh Ndara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya ngene iki to piye to? Wonten menapa to Ndara Putri kok sajaking penggalihipun nembe sungkawa lho Lah panjenengan. iki kabeh kahanan, kabeh prajurit wis padha mati lho, Yung. Lho kados ngaten to. Lah ya njuk iki awak dhewe meng urip wong loro iki njuk kepiye ngono Lah lho. nggih kok anten piyayi kurang ajar kaya ngono lho Ndara Putri nggih. Ayo terus iki Jane rupane kaya ngapa lho? kaya kurang ajar banget. Upama kula dados panjenengan kula mboten trima Ndara Putri nggih. Aja kaget aku sing teko Jonggrang. Apa eneng anu Bandung kok kaya lara kencing manis? Bandung ki kesatria gagah ngono. Kurang gagah. Mlakumu sing Gagah. degek, gagah. Gagah, Pak. Pendekar. Ya, Pak, ya, Pak. Kuwi mantek sapa Mbok Jukuk? Apa? Kok ketelmen mbok dicukur. Dicukur sik. Astaga. Aku lendet-lendet kene terus iki mau anu katut ngono kok. Lah nek kaya ngene iki lah ya repot nang wong omah. Gagah mlakune kesatria. Mbiyen ning Ngene, Pak, Bandung iki. rambute ning kono. Dik, seprane Dik, yuk. Mosok dibiyak sik. Katut Pak niku katut Pak teng mriki Pak. Roro Jonggrang. Rara Jonggrang. Kaget aku sing teko Rara Ora Jonggrang. nganggo kageto. Piye Pak?
Aku sing teko wong ayu. Aku sing teko wong ayu. Iya. Iki kok sajake ana wong teko iki aku urung ngerti urung wano mbok tulung ditakoni iki sapa ngono lho Iki ya. sinten Tandara Putri, wong rupane kok kaya beluk kok beluk. Jonggrang, Kok beluk dem-dem. mangertiya sapa sing praptawan iki ana ing Taman Kaputren. Bengi, Ceritane lak ketoprak awan to Pak maine, Pak. bengi maine. Kleru meneh iki. Bengi. Dadi dadak disetip iki. Iya. Setip. Ing bengi iki Jonggrang. Ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Gagah sikile gagah. Alah, iki to sing jenenge Bandung Bandawasan. Iya. Cilik kaya ngene. Lho, urung aboh, Nduk. Hah? Ana niki. Anane iki. Yang iki lho ketoke sing mati. Isih cilik ngono iki? Hah? Kurang gede. Kurang. Lus-lusen. Wong edan. Gan Gan ngendi? Dilus-lus rasane. Engko iso dadi gede semangate. Oh, ngono. Upamane mau ora doyan mangan terus dadi doyan mangan terus dadi seger awake gede lho Pak iki. Oh iya. Gitu, Pak. Guyu. Urung. Urung. Sik. Jonggrang, Apa? aku sing teko Jonggrang. Wis ngerti. Iya. Kok iya? Ora ana liya teko kono kene mung sawiji kepengin nganti sliramu gelem dadi bojoku Jonggrang. Ora bisa. Piye? Aku ora tresno karo kowe lho. Loh, Kowe rak sing mateni sedulurku ta? pancen mangkono. Terus ibaratnya aku ki duwe ati lho. Nek jenenge keluargaku mati, terus kowe kok arep dadi bojoku iki, terus rasamu nang endi? Lho, kowe sandene apa kuwi? Tibane kowe to sing mateni bendaraku. Modiar. Kowe sing mateni bendaraku. Modiar. Dara putriku alus ora apa-apa nanging aku iki ya iso mateni kowe kuwi. Iki sapa Jonggrang? Kowe biyung mban sing tak tresnani. Tak kira gapura iki mau Jonggrang. Layak tak kudu Sesane lho. senden. Lha pripun, Pak? Kok mau kudu senden ngene? Lah nggih kula kita gapura kok. Gelem leladi marang pon Kakang, sliramu bakal mukti uripmu, Jonggrang. Ora bisa Bandung. Pun purun Jenenge Dara. tresno kuwi ora kena dipeksa. Tresno kuwi anane seneng karo seneng. Kowe seneng karo aku seneng karo kowe. Weh, lah dalah, ora kena dieman niki bocah. Mangertiya Jonggrang, sapa kang dadi lanange jagat ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Sapa kang dadi sektine jagat ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Sing dadi sugihe jagat ora ana liya ya mung iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Njaluk apa wae bakal ndak turuti waton gelem ladi marang pun Kakang Jonggrang. Nanging aku ora tresno karo kowe Bandung. Apa njaluk tak ruda paksa kowe Jonggrang? Kosek to Bandung? Piye? Kosek. Piye? Biyung. Napa Tandara? Iki aku disenengi. Biyung aku ki disenengi aku ora seneng iki lho yang Alah niki damel cethek geni mawon Tandara, Ndara wong rupane kaya ngono napa dipecah ndase mawon. apa ngapusi wae apa ya Lah kok ngeten niki lho kok alah diapusi mawon. Ngoten niku lho mboten ngoco kok niku kok setermen kali panjenengan lho kok ya. Lek dados panjenengan kula mboten trima jenengan paneni. Jenengan niku nggih kesatriya masya wedok. ngene lho Bandung. Kepiye Jonggrang? Aku gelem dadi bojomu ning Bela dalah. Kosek. Gelem dadi bojoku Jonggrang. Kosek ning Kelakon aku kikuk-kikuk karo kowe Jonggrang. Bandung rungokno sik ta kupingmu. Iso. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang? Rungokno Bandung. Iso. Aku kepengin duwe bayi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Pak Ikit, Pak Ikit. Kok jem sampean Ndara. Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek nyanyi ping pira? Setahun leceh. Mikir bayi 1000 jroning sewengi. Kleru Bandung utuh bayi, utuh bayi. Aku sok mbayangke plentung prucut. Kuwi bayi apa anak tikus? Trawelu. Gawekna aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat esuk.
cacah candhi sewengi Sakjroning 1000 jroning sewengi sadurunge para eruk. Esok. Para esuk. Para esok wis kudu Para esuk. dadi Bandung. Kudu dadi. Yen kowe bisa nglaksanani. Aja maneh kok mung cacah candhi 1000 jroning sewengi. Njaluk tak tanggapke dalang kondang Ki Sigit Ariyanto 30 taun 30 wengi kelakon kowe nduk. Yen mangkono mangkat. Mangkat to buktekno karo aku. Ora mengko ora sesuk ora kapan wengi iki cacah candhi 1000 dadi jonggrang. Kuwi Bandunge gawe candi. Bandunge lara mengi, nek guyu ra iso mandeg. Alah. Ya Aku abdine sing lanang. Ndoro Putri lenggah mriki Ndoro Putri. Anjir, iki sapa dadi sapa? Waduh, aku ora ngeneki wis kena Pak Sigit sik ning ngene. Lah Yo jenenge ketoprak kok. Piye? Kowe kan nyambut gawe candi. Candi. Menapa sampun dipun menggalih nggih paring bebono dateng si curut Bandung kala wau. Aku jane iki ora tresno lho ya. Sapa nyeluk iya, sapa? Bandung. Iki lho, maksudnya karo iki nyeluke sapa iki? Alah, reng. Karo iki lho. Karo iki nyeluke sapa? Kang Mas Bagaskara. Oh, Kang Mas Bagaskara. Sajanipun kula menika mboten tresna kalian Bandung Bandawasa nanging nggih kula kedah kudu ngapusi ben kono yuk gelem. Lah kae kon gawe candi kok malah lenger-lenger kaya ngono kae. Lah ya Kono ben gawe candi, awake dhewe gawe bayi ya. Pak Igit iki nambah-nambah anggaran ae. Wong kethoprake wong telu melu-melu ya ngopo lho jenenge. Oh. Kene arep gawe candi malah kono arep gawe iki sedang bayi. aja omong ae ndang butekno rasa gegeden omong kowe iso apa ora. Terdir corbar halur sartur duar tirkar halur terkar terdir sebur terdir tok tok Bandung. jonggrang Apa wis kabeh mbok lakoni? cacacan di 1000 dadi jonggrang. Matane. Loh, Ana wong ning kene ditubruk. rodok rene to. Aku ki wis seneng selak-selak kemudu-kudu kok. Nek kono Sembrono, yo ngopo kowe lho. ngawur. Wong kurang ajar. Wong sak mono gedene kok ya ora. Ora ketok. Wong gedine sak tugu Monas lho kok ya ora ero lho. Peteng tak kira letong kebo. Peteng. Ngece. Masa letong sam. Letong ki sepeda gedine. Ladae sepira? Wis sing letonge berakne sapa? Ngono ra carane. Diantisipasi. Sia-sia. Diantisipasi to. Bandung. Jonggrang. Kaya Bandung kok iya-iyaan. Kowe wis Saka bungahe ngatiku iso ngleksanani apa kang dadi panyuwunmu jonggrang. Ayo lelaki marang pun kang. Nanging aku urung percaya yen urung tak etung. Lho, kowe isih ora percaya karo pun kang? Ora percaya. Cacah candi 1000 sing kaya mangkene akeh iki isih urung wis mbok anggap kurang. Kurang. Pun Aku nek percaya. urung tak etung urung percaya. Biyong tolong etong kiyong. Ngapusi niku ngapusi, Ndara. Biyong tolong dietong kiyong. Jenengane kulit kula hitung ning nggih, Ndara. Candi Sisih Kidul nika wonten 1 2 3 wonten gangsal atus, Ndara. Heeh, terus 500 gunggunge. Terus candi wonten mriku nggih jiro lupat mau wonten 400. Heeh. 400 dadi 900 gunggunge. 100. Candi sing wonten mriku Ngendi kono? jiro lupat mau 6 7 8 9 10 11 kok 99 to, Ndara? Pira? Pira? 99 mboten genep 100. Tenane lho yang Estu. kok jajal dibayani Tilik sing ana kono. engko anak sing turu, tilik Kae. ana. Candi kok turu. Anu Jiro kula gareng lupat mau ngono, 7 Pak. 8 10 11 99 lho, Ndara. Tenanan lho yang tenanan 99. 99 dadi niku 999 ngapusi niku kurang Bandung. siji Piye? udu Kowe 1000 kowe ateges ora iso minangkani apa sing dadi jalukku.
Nyatane candi anane gur 999 kurang siji Bandung. Tegese Tegese kowe ora iso dadi bojoku senadyan to kurang siji ning kuwi ora genep 1000. cacah candi 1000 kurang siji kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bondowoso. Iya. Ora nonton kaya ngopo perjuangane pun Kakang Bandung Bondowoso. Ente Pak, bisa ketoprak perjuangan Ya nek ketoprak Lah, iya. rindu order enek. Rindu order Pak, ora masalah Pak ya. Ora masalah. Ora masalah. Yang nyatane cacah candi 1000 mung kurang siji wae sliramu tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bondowoso. Mbok Ban? Nggih. Apa? Ping aku mesti ra penak. Cacah candi 1000 sing kurang siji, kowe sing jangkepi Jonggrang. Karimbane. Tampani. Wih. Peme, garinge 80 sekilo. Kae dadi Patung, Pak. Dadi patung. Dadi wis ra iso obah, Pak. wih. Patung iki atas, Pak. Git. Atos. Kuwi mbok adi kapak-kapake meneng ae, Pak. Meneng ae. Patung wis dadi watu lho, Pak. Iya iya. Lah iya ngono. Oh. Bathukmu sing klimis atos dadi watu. Yen wis kaya mangkene getun keduwung dadine sambato sapa pangeranmu, sambato sapa bapa biyungmu. Mripatmu sing blalak-blalak atos dadi watu. Atos, heeh. Irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Sing atos apa meneh? Lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti ora wani mulih mancing. Atos dadi watu. Janggutmu sing nyatis nganti kaya cantolan anduk. Atos dadi watu. Gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut apa meneh yen ora nganggo sandangan. Lah iya. Atos dadi watu. Apa? Gelunganmu, pundakmu, gegermu, bokongmu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padake bedhug. Pak Igit, Ana gelungan sing atos, mudhun dugi bokong atos. Heeh. Bathuk mudhun dugi nggen gulu atos. Coba liyane tutuken. Payu doro. Jenenge Pak, basane Pak, basane Pak. Bener bener bener. Bener Pak. Mosok tak meglokke melek Pak ya ora. Aja aja aja. Payu doro. Lho. Sirahmu kepuntir, Jonggrang. Keterak angin. Kepuntir. Iki kei kacang wis padha ngarep, Jonggrang. Ngawur. Ngece. Mok nggo nil-nilan kacang kok templekke ngono. Ya kan wis kaya ngarep ngono, Pak. Mburi kabeh saperangan wis atos dadi watu, bathuk mudhun temekeng gulu, ki reca kok piknik nyapa to ini. Madhepe rono ngono. Aja dituthuk ngon kuwi aja. Payudara. Urang. Kene ora nuthuk kono malah wis jerit. Lho, Jonggrang tok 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 tok. Jonggrang. Mburi kabeh atos dadi watu kok nggon payudara urung atos. Lire Pak Sigit, Piye? cor-corane iki urung garing. Terus Amrih garinge mapane ana ing tengahing alun-alun. Urung patut mapan ana ing taman Kaputren. iya. Dunungmu ana tengahing alun-alun, Jonggrang. Tuk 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 tuk. Mbok Mban, Apa? help me. Kok ngidune? Ora ora. Tak idoni dhewe. Apa? Iki dikapake. Wangono. Landara Putri. Jenengan kok dados reca ya napa Ndara Putri? Papan kena tengah alun-alun, sak ngesore wit ringin. Ya ampun. Kok kowe nyanging wedhus? Hei! Wong lanang ra kajen. Pak, mboten kuat ya, Pak. Ya wis ben. Kok tak junjung ide. Nek kene tak mawon.
para pamriksa, jangkepipun babaripun lakon Rara Jonggrang njing taun ngajeng pun lajengaken malih. Oh, Awit iya. pendapatan kirang ketoprak bubar. Oh, iya. Sampun Pak Git. Sampun. Niku Iki lho, sing dadi Rara Jonggrang jane pantese Deni. Wonge halus. Den niku. Nggih. Ngopo ora mau-mau, Pak? Coba Den ngadeg Den ngadeg. Mbok yo ngene Rara Jonggrang butuh sing biaya halus to, Lah, Pak. ngadeg, Kudune yo mau-mau to, Pak. Pak Iya Git. ya sing alus ngono ta. Ah, iya ngono kuwi. Ayo ngomong, Ban. Ayo gitu. Tai doli genti kok Tak ya. takoni reng, Iki lho aku. takoni. Ah, iki iki Nang pemain kene kok- ketoprak asli ya iki. Padasan. Oh, Pandene. mau jenengan ora ngendika lho Pak Git. Ah, Ayo gitu. Ngerti ya iki mau. Takoni, Rek. Iya halus ketok halus. takoni. Jangan riyen, Pak. Jangan riyen, Pak. Jangan riyen, Pak. Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Ya toh halus toh. Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Nah iki ora saya halus, Pak. Apa? Saya gruwal-gruwal nek kaya ngene iki. Kowe gura-gura kok padake sindenku lempung no kowe. Maksudnya Padake watu. Lho, Den. Kowe dipadake watu, Den. Sampeyan kok kaya ngono karo aku. Biar. wong iki tenan. Enek 3 berhala yang tak hadapi wong iki. 3 kinti. Siji loro telu. Ngarani aku growal-growal kaya watu. Lho Pak Igit ngendikane halus lho, Pak. Halus ya. Sugeng. Lho, lah wong kula halus lho ket mau nggih basa lho karo sampean. Mudiar. Rumangsane aku ngomong apa? Ora boten napa. Dikira aku apa omong elek ngono? Mboten, Pak. Nek elek nek misuh-misuh ngono apa piye? Mboten, Pak. Mboten. Wong aku lho ngomongnya nggih halus kok. Nggih, nggih, Pak. Wong ki nggih ket mau karo sampean. Iya. Gak eleng-eleng sampean jaman ndek biyen-biyene. Piye-piye, Pak? Sampean tau nunut aku kae. Hah. Numpak GL Pro. Oh, mudiar. Konangan sejarah sing. Terus. Pas campur sarinan ndek ben kae. Terus piye? Terus piye? Gak eling, nunut aku kae. Iya, gur tak nurut. Saiki karo aku kaya ngono nyepelekno. Mudiar. Aku nurut yang bayar lho, Mbak. Bayar apa? Wong manuk gur sakmono kok nggo bayar apa? Mudiar wis. Wis teko manuk barang to Pak iki, Pak? Halus. Lah sing arep tak bayarne ki apa wong sampean bayaran 10.000 e. Ya ngene kok halus kalau. Ora genep kok e. Lah ngene iki bocor. Lho, sampean lek ngecek karo aku ngono ki dijak omong kok malah Nyepelek nih. madhep rono. Sing ngejak omong ki aku. Iya. Ah, di bojo ngene iki tenan, Pak. Mati kaku aku, Pak. Ya niki. Masyaallah. Nyapa? Ya nek ana klera-kleriku njaluk sepurane ya, Mbak. Rasa sepura-sepura. Syukur. Ya sing gedhe pangarupamu. Rupamu dhewe. Mudiar wis. Pangapuramu kok rupamu. Iya, rupamu. Iya, rupaku. Mbak Lucy, ayo awak dhewe linggo wae iki urusane Iki keluarga. pomo dadi Aja bojone lupa. Yeni ngono Aja lupa. seminggu wis. Nek apa-apa sing ngabari kowe lho kok aja. Deh, sing ngejak omong aku. Iya. Walat. Kok inget liyane? Iki, Mbak. Sing ngejak omong aku. Iki. Malah cengek sampean karo aku. Mboten. Wani sampean karo aku. Mboten. Pak, kok wis to Pak, aku nek ra. Wis ya Pak, Pak ganti Pak. Ya iki ben nembang kok ya. Lho nembang, Pak. Mo, Emong. Lah yo garwa iki sigarane nyawa ya sarimbit. Jari bareng ya. Jarike wis padha. Romantis chemistry-ne wis ngono kena. kuwi sak centing-centinge ya padha. Iya, jarike padha sing dijari beda. Nembang ya, Mbak. Nembang Mbak Deni. Nembang. Nembang ngongkoni aku nembang sampean. Wong sampean dudu bayari aku kok ora bayari kok ngongkon nembang. Syukur. Syukur, Pak, syukur tenan. Ngene. Kowe kuwi sing tak syukurke kok. Lah iya, aku syukur, Pak. Ngimpi dirubung laler kita ketemu kok ngene kita. Dek, Eh, kok dirubung laler mbok kira aku apa? impenku. Lha kowe iki apa? Lah aku ya wong to. Iya. Wong cantik kaya ngene lah. Iya cantik, iya. Sayang, cantik. Iya. Gila aku. Alah, penak-penak. Mah, mah. Nyanyi ya. Jangan marah-marah. Ora marah kok Nanti tidak tambah deres ya. Terus apa nih? Hujane. Hujan. Aja mundur. Lah piye to? Adoh ra entuk cedak. Kene lho. Iya ya. Nih, maju. Heeh. Lah kok sing kiper sapa? Iki ora Kiper. bal-balan. Nyanyi napa? Ndak kok nyanyi, Pak. Iya. Tenang, sumpah. Aku ndek bojo ngene. Ngapa? Ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi bertiga Mbak Deni, Mbak
Lucy karo Mbak Tatin nggih. Niki sinten Deni, Deni Lucy, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Grajakan Banyuwangi, Pak. Iya. Piye sinden telu ki upama padha legane sing kok pilih sapa? Mbak Tatin, Deni apa Mbak Lucy? Niki Dah, milih sapa dah? kowe. Ora nono liya tetep kowe awakmu. Niki Pak. Oh iya wis. Nggih, Pak. Wis nggih muga-muga aku diparingi kekuatan ya, Pak ya. Heeh. Kira-kira dhek ndek bocah telu modele kaya ngene seminggu wis tunggane pendosa kok. Kowe sing tak tesani kowe. Tenan. Iya, nyanyi Dik ya. Kowe tak tukoke sawet ya. Cawet. Anu, dawet tak tukoke dawet. Sing apik lek ngomongi. Dawet. Nek kok tukoke ukurane pira ngene Deni? Dawet tok, Pak. Dawet. Dawet ya sak mangkok kok. Nek nukokne cawet ukurane apa? Wah, aku ora ngerti urung tau tuku kok. Wah, kowe dikeki Lucy malah tanggo jaket kok. Kok gede men? Ukuran cilik. Tak pueme, Pak. Kena angin kleder. Heeh. Ana tulisane, Pak. Tulisane apa? Monggo pinarak. Gambare apa? Guwo. Jadi Deni iki ukurane SSSS. Loh, malah Pak Iki tapal. Lho, aku tahu nukokke kok. SSSS. Apa Pak SSSS? Cilik small. Ngene. Heeh. Tapi ini arep nganggo digeblok-geblokne terus diuntir-untir plok. Kuwi kathok apa martabak, Pak? Kan melar terus. Bahane molor. Oh, bahane molor. Bahane molor. Ampun. Ah delok apa piye? Ora. Mboten. Popong aku arep ngedohne lho. Mboten. Ayo ngidu. Ora. Lho, sampean kok ngalir rono? Jarene karo aku. Iya. Wis, kowe joget wong loro kowe kudu gandrung lho, mesra di Banyuwangen lho ya. Siapa? Jenenge jogete pitik. Pokoke aku mau golek slamet wengi iki, Pak. Iya, heeh. Gusti paring ana betah nyawa. Nyapa nyawamu? Ayo ndang nyanyi. Ayo. Langsung kok kan ya. Blambyang kan Nggih. Ren. Ren. Belambiangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambiangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambiangan, susah senengi, pesta ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit piro mati piro yara. Mati gede mati seger omnya ombon sekarang tiro. Belambiangan susah senengi wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit piro mati piro yara. Mati gede mati seger omnya ombol sekarang tiro. Gerajakan Banyuwangi Buka saka Saron. Ayo cok dados. Gerajakan Banyuwangi rahina bengi sing tau sepi. Lanang wadon hanekani ngilyangake susah ngati. Mbak Lucy. Longgoreng pasir-pasiran, sambyur-sambyuran,
gending asli Banyuwangian Sir-siran api gadakan gending asli Banyuwangian. Atur nuwun. Makasih. Terima kasih. Oh iya. Ah, iya. Oh, so sweet. Ah. Ternyata sese ya cocok lho karo Denny. Cocok banget. Cocok Pak, wong ya guru urung kulino nek kulino ya cocok nek bola-bali tetep cocok Pak. Iya iya iya. Coba ana Mbak Yosi ana Mbak Ida. Gini. Sip. Gini bertiga. Panas mlaku orang nggawa payung sandale diseret lamaane lempung Surabaya ngenger sire matiya Jakarta jati rukun tetap merdeka. Lah nek iki alus tenan reng Mbak Ida karo Mbak Yosi iki coba takoni reng. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Gareng tralala. Oh ya. Waduh, halus banget niki Ada. Pak Igit. Yen kabar-kabar ora telat iki. Ya. Coba sing Mbak Yosi kae takoni. Mbak Yosi sugeng dalu. Hai, wilujeng dalu Mas Gareng tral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 a. Halus toh. Halusnya kebablasan kentir nek iki, Pak. Saya tidak kentir. Oh, tidak kentir. Saya orang yang cantik jelita. Iya. Tahu namaku? Namamu siapa? Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Hae. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Oke? Oh, yes. Tahu? Oh, no. Tahu pasti. Oke. Mas Gareng kalau sama Dik Yosi Dian Pertiwi harum mewangi sepanjang hari. Hae, rasanya gimana Mas? Rasanya seperti ini. Hae, enak sekali. Asik kan? Asik sekali. Cantik. Seksi. Iya, seksi. Tuh dengerin Dek Yosi. Iki bojomu lho. Cantik, Kaya ngono ya? cantik. Apa? Kowe kaya Yosi coba rene. Piye? Yosi. Ayo rene. Ya ora pantes Mbak Lucy ngono. Sopo ora ngerti Pak Igit, wis tak latih kok Pak Igit, Pak Igit. Alah panggah iso Pak Igit. Kan belum dicoba. Eh. Cobalah. Coba, kenalkan namanya siapa? Kenalkan Tonton. namaku Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Hae, cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harumnya seksinya benua Asia. Gimana? Weh, bisa toh? Lucy Brahman, Lucy ada. Ora nganggo. Aku lagi lewat ngono. Kok suka ngisar le jebok. Aku kayak Yosi. Cobalah. Piye jajan? Kenalkan, nama saya Lucy Brahman. Cantik, mewangi, harum sekali. Tidak pernah mandi. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecemplung. Oh iya, siji. Bisa ta Pak bojoku iso, Pak. Iso nih kok dadak karo dilemek barang. Iya. Aku ngene apa? Lah kowe mau lak ngene to. Nek Yosi lak mburi. Aku kan gini. Dek depan, Pak. Mbak iki lho dorontok kabeh lho Mbak. Masya Allah. Kayak kowe iki umur pira to, Lus kok ya udah berodol. Mbok klumpuk kereng kok nggo brengos wae. Dianu, Pak. Di Alteko. Di plastik isik. Iya. Engko nek genep pokoke didol nang toko.
Dol apa? Didol engko dikei tulisan. Apa? Cap jempol, ngono Pak. Cap jempol. Ayo ndang dimimik kuwi, kena nggih tampa kejulin lho kuwi. Kowe iku umur pira? Aku to. Kok salah? Aku sik 6, 40. Salah enek katutan putih barang. Lah ora kuwi kleru nek pas igit kuwi. Ngersake Pak Ikit. Mboten. Aku si Brahman rumah wangi setiap hari, tidak pernah mandi, setiap hari mabuk kadang sepi. Kemayu. Setiap hari mabuk kadang sakit. Gawane Pak Ikit elok tenan sing alus. Apa iki lho Mbak Ida Lala iki, Mbak Ida Lala. Ida Lala kalusen. Lah iki apa kabar-kabar? Enek omah kok. Tenan. Kowe dadi bojone Mbak Ida sedeng bongkok kebakaran ning kono kuwi. Kula tau duwe pacar niku omongane ngeten iki, Pak. Terus? Nggih, dadi omongane klemak-klemak ngeten iki. Hmm. Akhire pedhot kalih kula terus dadi pek yang wong Medan. Wong Medan niku lak omongan lak bianter. Banter. Beras, Pak, habis beras bahkan gabah. Heeh. Tumpake sepeda motor. Iya. Lanang, Pak. Iya. Niki temburi. Heeh. Bianter ngueng. Heeh. Niki muni, "Mas, mbok jangan kesusu." Heeh. Wong Medan ora ngerti apa basa Jawa. Iya. Dikira nyenggol ngono aneh, Pak. Heeh. Mucuk setang ngeten iki. Wah, Mas, mbok jangan kesusu. Ngantek nempel setang ngeten iki, Pak. Dikira jek nyenggol. Wes ngebin, Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan nanyel terus noleh mburi bah. Panjang kali kau punya susu. Kuwi salah. Dikira Salah modot, tafsir. modot. Ndak medeni. Kok enek susu modot ngono Ndra. Lah diolor kok. Mbak Yosi karo Mbak Ida Kamu ben tidak nembang. boleh neka-neka sebabnya. Iya. Enggak neko-neko biasa aja. Namaku si Brahman rumah wangi sepon. Wes. Kowe angger kokan polah ngeten iki bojo kula nang ngangge daster ngilani mulih, Pak. Lah piye? Angger ngeten iki munggah mesti nyelempet ngeten iki, Pak. Terus? Ngen nyelempet angger tak judut ngeten iki aku diseneni malah. Kok Pak. iso? Nggih, ra entuk. Kok iso Akhire diseneni? tak lebokke mulih ngeten. Lho ngeten iki, Pak. Ngeten Pak lho ngeten. Oh iya iya. Wes, polah ngono wae. Cetik geni ora murup-murup niku. Nganggo rok dawa anu cendak ngeten iki. Terus? Bareng ndodok roke suwek langsung geni makbel ngoten. Mak wuk. Angine kok banter men. Enten sing ndamu, Pak. Oh. Wonge lanang. Oh, mosok kolok kok iso lanang? Brengosen kok, Pak. Sesane. Enek brengos. Sembrono. Ben nembang Mbak Yosi Mbak Ida. Brengosen tak ingukno nesu wonge. Mencep. Disarke rek, disarke. MC-ne. Baik, Bapak Ibu hadirin berbahagia. Dua penyanyi malam hari ini akan membawakan satu buah nomor lagu Ayang-ayang. Ayang Ayang Pemuda dan pemudi. untuk pemuda dan pemudi di Hari Sumpah Pemuda. Belum. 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 Oh, belum. Di acara belum peresmian. Ya, oke. Ada Ayang Ayang, dipersilakan. Dados.